Kakang Patih Setyapraja Dhuwur kula sira. Iki ora dina pasuwanan. Lho niki ning Kakang Patih tak suwun ngadhep ana ngesah. Lho niki awit ana wigati kang bakal ndak aturake marang Kakang Patih. Lho niki. Wonten saklebeting batos kula menika kula nggih kumpul. Ing dinten menika mboten pisuwan. Kok Kanjeng Srimuni bali dhateng ing bobot kapatihan. Lajeng menapa pigatosipun monggo Sinuwun kula aturi medhar sabda mbok menawi semangke kula saged anggar. Purwatara ing penggalih penggalihku utek mergo aku mikirake kahananing kraton Indogoro iki Kakang. Lho iki kados pundi? Kados kraton Linggapura menika katon ayon-ayon tata tinggi tentrem. Mboten wonten para kawula, para kadang ingkang minong kampujina mendaratan para. Menapa ingkang dipun wigat penggalihaken Sinuwun? Monggo kula aturi angen. Yo. Kahanan ing Praja Linggapura katon tata tinggi. Ananging wis suwe Kang Mas Dipati ora sowan ana ing kraton Linggapura. Oh, dados mekar. Mereka pun penggalihaken Kanjeng Sinuwun menika mekar. Iya ya, Kakang Patih. Menawi saking pembangun kula inggih. Biasanipun Kanjeng Dipati menika sok asok budheki punyang glondong penghargaan. Nanging ngantos sepriki boten sowan wonten ing kraton. Kula menika nggih dados penghargaan. Punten dados. Piye nggih? Menawi kemawon nembel dados mboten saged sowan. Sekarang Injih. kudune Kang Mas Dipati menawa lagi bisa utusan ayakaning praja ing Kadipati sowan ana ing ngarepaniku saos palamuran rak yo mung sekarang. Nanging ngaget sabenipun rak injih mboten nate utusan dhateng aktinipun. Piyambakipun mirunggan sowan wonten ngersanipun Kanjeng Rama. Kaenjing ngaten to, Pak. Berenjing, mekar. Iki sing dadekake putekake penggalih. Kang Mas Dipati ora utusan ayakaning praja. Uga Kang Mas Dipati ora katon ing pasowanan ing kraton iki. Lho Sinuwun, piye Kakang Patih? Menapa bab menika bab Kang Suraya? Panjenengan menika dados ratu wonten ing Linggapura. Kadang menika kadang Dipati menika wonten ing Kadipaten menika. Dados sakupami graha penggalih Kanjeng Adipati menika nggih lumpah. Ananging Sinuwun panjenengan menika jumeneng wataka wonten ing kraton Linggapura sampun kajeng kuyung dhateng para praja, para pinsepuh ing kraton Linggapura. Menapa menika bisa
sogo Kakang Patih. Ananging rikala semono Kang Mas Dipati uga nayogyani aku jumeneng aji ana ing kraton niku. Lha iki saged mawon sinuwun wonten ing ngajeng menika sendika nanging wonten ing wingking menika gadah niat kepengin anjungke kawibawan. Kepengin lenggah wonten ing kraton niku. Kula menika saged kemawon awet tiyang menika mboten saged dipun tebak manahipun. Punten dalam sewu Patih. Lha menika Panjenengan menika dos pundi lagi dipun matur. Kanjeng Rama nggih menggalih kemawon ngantos boten saged sare. Piyambakipun langsung menggalihaken boten suwanipun. Lajeng panjenengan kok malah winci bicara papa. Lah menika ngeten. Kula menika namung paring gambaran. Mbok menawa estu menika kedah dipun penggalih sabaring penggalih. Nggih. Nanging menawi ngaten menika tegesipun panjenengan malah saya bebingung lho kok Patih. Menika saking memanggipun anggir menika ngaten nanging menika gambaran supados Kanjeng Sinuwun menika penggalihipun menika kedah dipun enam-enam dipun tata janjane bola ngaten menika sekarang kok dene Kakang Patih Setyapraja lho iki iki rikala semono aku wis putusan marang putraku Windukusuma. Nggih, tak kon nayekake ana ing Kadipatih. Lah iki wis tekan saprene kabaran. Banjur ana apa putraku Windukusuma. Mugi-mugi utusan jatah ingkang putra Windukusuma kesakit. Agak dipotaya wae kakak. Pangsulipun Rama sowan kula ngangkat pinanggih wingi. Sungkem kula konjo Rama. Yo. Ndak tampa mungkuga lan astawakwa dadi tampano. Nyuwun inggih. Kakang yen kula nampi mesti dijaga kalian semua. Padha batu kiri. Pangetunipun Siropatih Setyapraja wilujeng sowan kula. Ya. Ndadekake pangarep-arep Kanjeng. Mula mengko Windukusuma anggenipun matur ingkang terpaksa. Nuwun inggih. Ibu. Windukusuma. Sawise asap riwemu asun apa? Pun Rama mundhut priksa. Kepiye? Rikala semono kowe ndak utus ana ing Kadipatih Purbalingga. Diaturake. Nuwun inggih Rama. Saderengipun kula nyuwun agung pangapunten. Engko pilih atur kula semanten boten dadosaken sema ing kalih dhateng Rama. Rikala semanten kula pinitados supados sowan wonten ngadanipun Adipati Gendro Sekti ingkang wonten ing tenah. Inggih kadang dalem Rama, kadang sepuhipun Rama. Iya. Panjileres sawetawis kawontenan wonten ing Kadipaten Penanggungan menika saestu sampun tumata sae kaya. Wis katon becik Kadipaten Penanggungan. Kula kawuningan biasa. Salajengipun Rama sowan kula wonten ing mriku dipun santri kanthi sae. Sak sampunipun kula matur bilih
Kanjeng Adipati kapun rawuh utawi sowan wonten ngasanipun Rama Prabu Purwokusuma inggih punika. Lajeng Kanjeng Adipati Cendra Sekti ngendika kathah. Windu Kusuma ora tak bawalan baleni maneh. Aku ora pengen aku ora sudi nyembah selamaane Prabu Purwokusuma. Ateges Adipati Penanggungan inggih Adipati Cendra Sekti menika saestu badhe balela wonten ngasanipun Kanjeng Prabu. Kang Mas Dipati bakal bali ana kersa. Windu Kusuma, nuwun kula. Kowe tak utus ana ing kadipaten. Tak kanteni prajurit 11 papat. Lan tak wenehi Purba lan Wasesa. Banjur kepiye Purwokusuma? Saestu Rama menapa ingkang dipun dawuhaken dhateng Rama kula pinaringan Purba lan Wasesa. Pramila rikala semanten kula pemawanipun dhateng ngasanipun Siwa Adipati ing Penanggungan. Ewa semanten karena prajurit saking kula kawon kalah Yo ora dadi apa bakal ndak pikirane larang pati. Kula iku sowan yo kene iki sampe krogo bedene sampe koyone tameng rogo karo tameng yudo sing gak utus jaga gedhong pusaka. Inggih kados lumajar kanthi cepet menika ngantos adus keringet menika jan sedhik sumangga wonten menapa coba Kakang Patih tak ganggu. Lho iki tameng rogo kok dene tameng yudo. Nuwun kula nuwun. Ana apa? Ora ndak timbali kowe ngadeg ana ngesak. Kula badhe matur wonten ngarsanipun sinuwun menika ajrih sinuwun. Sik cetha aja nganti duwe rasa tiga-tiga matur wonten di marang aku. Matur Kakang Prayoga. Kula kalih adhi kula menika jagi wonten ing gedhong pusaka menika. Iya, iya. Menawi paringi pidana kemawon kula derek sinuwun. Semanten ugi kula nggih sinuwun. Kula jagi wonten ing gedhong pusaka menawi wonten kekuatan kula ngapunten. Bilih sinuwun Prabu maringi pidana kula derek ugi sinuwun. Lho, kowe duwe luput apa kok njaluk pidana marang aku? Menawi kula jagi kalih rayi kula menika Kyai Guntur Kyai Guntur ilang. Tameng rogo kok dene tameng yudo. Kula sinuwun. Kowe iki prajurit kang ndak percaya jaga gedhong pusaka. nggih. Kok nganti pusakaku Kyai Guntur ilang. Kuwi kekuatane kraton Limbapura, tameng rogo tameng yudo. Kula ngampamaken sinuwun. Yen pusaka Kyai Guntur ilang, ateges kekuatan kraton Limbapura. Ilang kekuatan. Sawet sinuwun wonten penggalih dipun penggalih. Awit menika namung jagi gedhong pusaka. Tiyang menika wonten ingkang tumindak punika menika
Ilanging pusaka kedah dipun pegalih kanthi wening. Paring kunjung Rama. Piye Windukusuma? Tunduk kalian aturipun prajurit kekalih menika. Kula kok gadah tubi. Mbok menawi Durapa ingkang paling wonten ing kathah wonten ing kraton Indra menika ingkang wonten ing gedung pusaka mbok menawi wonten gandeng cenengipun kalian Kabupaten ing Penanggal. Mbok menawi ngeten Dimas. Saged nyatet Rama. Mila icalipun Kyai Guntur menika kok sesarengan kalian perkawis boten suwanipun paman Adipati Trio Sepita nggih. Oh iya. Cocok ngono sekarang. Sinuwun. Piye Kakang Pak? Kula inggih sarujuk kalian ngendikanipun ingkang putra. Awit ingkang putra Windukusuma menika dikakaken bilih Kanjeng Adipati menika sampun boten kepengin nyembah gelambanipun Kanjeng. Padha karo Kanjeng Adipati menika kepengin ndungkeng kawibawan. Bener Kakang Pak. Nek ana perkara kaya ngene iki, aku kudu kepiye Kakang? Nggih. Menika kedah dikupat. Supados pusaka menika saged mundur wonten ing kraton Ninggapura minangka sifat kandel ing kraton Ninggapura. Kados pundi caranipun? Leres pangandikanipun Siwapati. Ya Windukusuma. Pramila Windukusuma. Badhe pados sisih melik. Sinten ingkang nyolong pusaka wonten ing kraton Ninggapura? Menawi wonten paringipun Rama, kula nyuwun pamit. Kula boten badhe wangsul menawi boten saged nyuwanaken Kyai Guntur wonten ngaten Rama. Senajan kula menika namung putra ingkang mijil putri. Iya sekarang. Nanging kula nggih gadah kewajiban menawi wonten rentenipun raja ing mriki, kula nggih gadah kewajiban biyantu dhateng panjenengan. Pramila Rama kepareng kula badhe nderek Kangmas Windukusuma Bupati wontenipun Kyai Guntur. Iya. Putraku sak keloron. Gedhe dharma bektimu marang negara. Mula kowe sak keloron tak paringake bodhol. Goleki Kyai Guntur. Nek mangkaten pangestu dalem kula suwun. Yo. Pangestu banyu ngene marang Barang nuwun pamit. Monggo Mari. Kakang pangestu kula sing tambah dijogo dene kula bakal ngawat-awati putraku sak keloron. Kula ayah derek. Monggo sing